bisa ditinggal kapribaden kekipuran Kanggo keri jangan kaya sing eling bapak iku budaya anjene bener kandamu luar biasa ya nok ya bengi iki awake dhewe sowan ning dusun Karebet ya pajangan anu Sendang Sari ya Bantul kejaba mengeti dina hari jadi desa Sendang Sari kaping 73 tahun iki Dinas Pariwisata bekerja sama karo warga Karebet kene ya lumantar aspirasi minangipun Bapak Joko Purnomo DPRD DIY ya mengiki ngadani wayangan kanthi ujug promosi wisata. Wo. Kumandanging bumi wisata Pajangan ngiras pantes mahargya hari jadi Desa Sendang Sari Pajangan kaping 73 tahun. Oh iya. Wonten ingkang minangka dadi penyelenggara ya kuwi Pok Darwis. Ya. Bathuk Jembar, Watu Jembar, Watu Jembar. Pajangan Ketua Ibu Dwi Pudianingsih SSN. Oh iya. Matur sembah nuwun Kepala Pengelola Keuangan dan Aset Daerah DIY meneh Bapak Bambang Wisnu. Ya. Camat dan Forkompinca Pajangan, Lurah Sekecamatan Pajangan, Dukuh RT lan kaum Rois. Oh iya, matur sembah nuwun. Dadi ujube iki pancen bekerja sama karo Dinas Pariwisata lumantar aspirasine Bapak Joko Purnomo DPRD Provinsi DIY ya ngadani wayangan kanthi ya kuwi ujug promosi wisata no. Merga kene iki akeh papan-papan sing destinasi wisata sing durung kegarap. Mula upama padha sengkut gumregut sayuk rukun manunggal tetunggalan iso digarap dadi sarana wisata lan dapat mendapatkan pemasukan saka para-para sing padha rawuh ning papan wisata sing digarap ning Pajangan kene ya iso bekerja sama karo Dinas Pariwisata ya pancen bener ngono. Iki bengi iki wayangan no ya matur sembah nuwun lan mau aku diparingi priksa nek apa panitia penyelenggara wayangan iki dumadi saka kaum perempuan. Oh iya. Edan ora? Ya ora. Lah ya maksude iki luar biasa ngono lho nok. Ya kaum perempuan sing padha mandigani di anu jenenge iki dipimpin mirani Bapak Ibu utawa Ibu Dwi Pudianingsih SSN. Oh iya. Nglumpukke para ibu-ibu supaya mengiki dadi sapu kawat wayangan bekerja sama karo Dinas Pariwisata. Ora luar biasa nok saiki dadi Ibu kita Kartini itu pancen menjadi inspirasi bagi kaum perempuan. Ya. Saiki wong wadon ki ora beda karo wong lanang, ngono ya. Wong wadon dadi kondektur ya ana, ya. Wong wadon dadi tukang becak ya ana, apa ana. Ning betor lho, ora genjot lho. Sing becak ana motore kae wis ana, wis ana. Wis pirang-pirang dokter pirang-pirang, ya ngono ya Mak. Iya. Wong wedok dadi bupati ya wis pirang-pirang, ya. Sing ngurung ana ki wong wedok bong supit. Ha iya. Kuwi upama ana ngetok malah gampang. Iya. Dadi nek kira-kira ketokan angel goleke bong supit wedok kuwi malah malah njur cetha kae. Iya. Ya pancen bener ya Mak. Iya. Mula iki dadi srana apa jenenge dienggo contoh karo para kaum-kaum perempuan di tempat yang lain utawa di daerah lain, di dusun-dusun lain. Dadi acara apa-apa iki ora mung gumantung karo piyai kakung. Nek pancen piyai kakung wis do lemes-lemes, wis do ora ana gairah nganake utawa apa-apa acara apa-apa, lah diganti kaum perempuane. Lho nyatane eneng Karebet kene iso kelakon kok no? Iya, iso kelakon luar biasa. Apa sing gawe panggung barang ya piyai putri. Aku dhewe ora ngerti. Ning ketoke ya apa to rompo. Ha iya. Maksude blabake iki dipidhaki lentur-lentur ngono lho. Iya, ning ora apa-apa waton kuat kok no. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Tur iki sing mahargya acara
ya kuwi ujupe iki mau sing diaturake promosi wisata ora ming para makhluk menungso. Iya. Ning klebu kewan-kewan bengi iki jan padha metu kabeh. Laron iki biasane sak jam 2 jam wis entek iki kit mau jam 8 tekan yaene ora ana enteke. Iya, ya ora apa-apa, ora masalah no. Aku sing masalah siji nek perkara ning ngrubung kelir iki ora apa-apa. Iya. Sing dadi perkara iki nek tiba nang ngisor terus merambat, ah iki cilaka no. Iki mau wis gendak-genduk. Monggo aku wis nggawa ula lho. Iya. Kok mesa do ora wedi ya? Ya wis ben kok ya. Ha ulamu wis jinak. Wis sing ngomong sapa ora? Ora sok ngarang. Ya iki eneng bintang tamune. Panjenengane Mas Sehono. Ya, wah seneng aku anggere ketemu Sehono. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo padha didadoska jumeneng. Ya. Monggo Mas Sehono. Tindak mriki katuran jumeneng. Sehono saking imo kiri. Mas Sehono lawak sejati. Wah. Edan wong gleleng kowe ora dirubung laron. Sampun Mas. Wis piye? Wonten ngandhap mah mboten laron. Apa? Larone ilang wulune, rubung semut mlebu wedang. Ya ora apa-apa. Nggih kangge tis-tis. Laron kok nggo tes-tes ning yo pancen jaman biyen iki ya dadi panganan tenan. Lah nggih ya mesti ngalami jaman nek esuk-esuk tangi gregah digugah mbokne terus garo ana laron wah nggawa plastik. Aku ya nunggoni. Nika anggere barudan nika biasanipun. Tak tunggoni engko nek wis entuk akeh tak apa nek nggon tambir dikopiok terus ilang wulune bar kuwi ceploki ndok. Wah tonjo banget. Syukur sak wulune. Wah wis jan. Ya ora ana mangan laron kok. Oh wis iso. Nek nek mangan wulu kowe dadi iso mabur ngoten. Ha iya ora wae. Nggih ceploki ndok terus digembrot apa napa nika? Ya apa? Gembrot dicampuri kambil nggih. Oh nika pun tau nika nggih. Campuri kambil. Nggih. Wah wis enak banget kangge gizi nggih. Ning iki ya metune paling singkat dhewe lho. Nggih saiki lho uripe laron iki. Pripun? Lah iki meng urip sedhela kok. Metu jedul, mabur, engko terus ngeculke wulune terus rintik-rintik kae engko mati pisan. Mesake nggih. Mati. Kok ya mati ngono lho. Lho kabeh iki bakal ya tekan kono kabeh iki. Nah nggih. Sing layat ya laron-laron gitu paling. Wah, aku ora genahke aku kok. Mboten nggih. Ora kok tekan sing layat barang. Lah wis ben ana sing layat apa ora? Ora nggih nek wong nek laron niku mesti nggih wonten pimpinane to bantrongane barang. Ana. Nggih to lah nek aku ya tak golekane engko nek ketemu tak duduhi sih. Nah anu sareng-sareng mawon apa goleki ngidul-ngidul riko nek wonten. Ngidul ngendi? Nun? Ngidul ngendi? Angge genungso mudan Mas. Anggere barudan do metu. Iya, Mas. Iki ujube promosi wisata. Promosi wisata nggih. Saking Dinas Pariwisata bekerja sama karo penjenengane Bapak Joko. Pak Joko sapa? Joko Purnomo. Nah, nggih. Jeneng Joko ki pirang-pirang? Lah nggih kula mun Joko nggih. Joko sapa? Joko Sehono. Nggih. Kok ngleleng nek Pak Joko Purnomo kuwi anu apa jenenge DPRD nggih provinsi. Sarengan kula riyen nggih. Oh. Oh ya mbiyen ya nyalon to? Sareng. Oh. Sareng riyen bareng-bareng jagoi. Jagoi Pak Joko. Oh, kowe mbiyen ra nyoblos e. Nun. Anu Mas ajeng kula coblos kok atos. Kowe padha karo ngunekke Pak Joko Purnomo atos. Lah ora kanca e. Kancane koniku. Woh, kancamu to? Lah nggih. Oh. Mun nek wis dadi pimpinane nek kanca nggih tetep kanca ora kudu nggih to Pak Joko. Nyatane ya isih di karuhke kula matur nuwun sanget. Wah, nek aku malah wegan di kanca kaya Pak Joko. Pripun to? Di kanca wakil rakyat ki malah kowe malah bangga ya. Bangga Mas. Anakku ora. Lho, pripun? Seniman ki nek iso kancane sithik. Kok sithik? Aja akeh-akeh. Anggere kancane akeh. Nggih. Mulih do nanggap ming do njaluk tulung. Lho.
Manggere teko ning nggonmu sih ndakel ning nggonku ya sih. Oh iya, ora mesti ra takon pira sih ana. Wah, ngono cahe dhewe sih wis gampang wae. Kuwi mangkat. Manggere kowe bareng ngomong ceret-ceret ming sithik. Ah. Niku klentu, Mas. Kok klentu? Niku berarti kula niku mah harga kula niku mah luwih tinggi. Lah sugih aku to dadine. Karo? Karo sing pimpinan mau. Karo sapa? Karo Pak Joko. Ming muni ngono. Ya sugih aku wong njuk tulung kok. Nah, gitu. Mboten napa-napa, Mas. Ya wis ora apa-apa. Sing penting menika kabeh mlampah. Ya dadi kesel kabeh malah. Malah bingung kabeh kesel kabeh. Ha iya. Niki mau jane kula ajeng wonten ning ngancani ning Sapa? ora itu. Calon bojo kula riyen. Wah, Nggih. kok ora sida. Nggih ketua panitia Mbak Dwi. Oh. Kok ora gelem ngapa? Nun, Kok ora gelem ngapa? asidane dadi garwane Pak Joko. Oh. Gayamu. Oh, kowe rupane kaya. Ha nggih. Kula niku eleke kur muntir, Mas nggih. Coba ora muntir ngono kabeh do kepencut. Waduh. Nah, aliri aku ki jas e. Adake. Atek nek wis tuwa. Nggih ta? Mbiyen Dek Enom aku ya nemoni ya. Lah nggih to. Merangguli kok Sehono mbiyen Dek Enom dagelan paling bagus iki ming Sehono. Lah nggih to. Iya. Ora ono lho. Putih, awake putih, Nggih. anteng. Nggih. Nonton blentong putih Mas niku. Heeh, wong kadas ya ta. Niku buras. Malah buras malah. Ha nggih ngapunten nggih. Menika wonten awala Mbak Sehono. Oh nggih. Ya sugeng dalu bujangik saking Pak Parjo bakule areng krebet. RT 05 Sendang Sari Pajangan. Kancane mbokku kuwi mbiyen. Lho. Kok kancane mbokmu? Mbokku mbiyen nggih adol areng, Mas. Oh. Nggih. Iso minterke anake. Iso nukoke apa-apa. Dari sampean sekolah bareng iki mergo sekolah dodol areng. Lho, THR punya, Mas. Terminale riyen ten THR. Oh iya zaman semono. Lah nggih kula ten riku. Tahu katut gegaruk, Mas, kula niku. Darani kere ya. Ah nggih turutan anu niku perko nek riyen nggih. Ngamper toko. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyuwun pangestu anggenipun sadi areng pinaringan lancar laris. Oh lancar nggih, nggih. Ya iki Mbah saka Pak Parjo. Pak Parjo. Parjo ki eneng sing supir, eneng sing bakul areng. Ah nggih. Eneng sing pengrawit. Wis pepak kok. Makelaran. Saking Suratman Glundung nyuwun tembang Sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Oh. Kitun salam kagem sedaya penggemar Ki Sena ugi kanca-kanca Rondo RT 05 guyub rukun murakabi matur nuwun Suratman Glundung. Ya wah wis Mas Suratman Glundung. Ndi ya nek ora iki mau. Namung Glundung to? Iki apa? Isih ana iki apa? Aduh. Wah, Pripun? raiku menggo encak-encokan. Napa kula goreng riyen? Seta. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Kula saking Rincang Rondo Pak Joko Purnomo. Oh iya. Nyuwun fragmen Joko Kendil. Oh iya. Mbah Sehono karo Mbak Tatin. Oh iya, diaturake. Wis Joko Kendil ki sego isine. Joko Kendil kok sego piye? Fragmen ketoprak karepe karo. Oh, tak kok nek kendil isine sego. Udu kok durung panganan. Ah, nggak. Ya. Yo, Mbah Sehono dikancani men semangat no. Aceh. Men semangat. Iki ana sing nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo, diaturake sik karo Mbah Sehono. Ayo. Nggih, Gubuk Asmara. Mbak Elisa. Yo, jumeneng Mbak mangga. Nggih. Dalu, Mbah, Pakde. Sugeng dalu, no. Nggih. Piye gendong sih, Mbah? Boten kula mlampah piyambak saged kok. Syukur Duwe sikil ya. Apa kono tangan. Nggih niki. Kok nyelot ceking. Kok ceking to niku kula tambah gendut lho, tambah lem. Ceking ning kenceng apik, Nduk. Oh, kenceng. Ta, wong kuwi sehat. Ya nggih. Bangane lemu glombyur. Oh nggih, Aku wong cilik ning kenceng. Kenceng. Cilik ning Aku kenceng. ngono kuwi. Nggih. Wangun nggih, Mbah. Wangun. Oh, wangun. Aku wong aku rumoso elek ya wangun. Coba aku apik ngono ya rada. Nggih, niki ngaturaken apa Pak Sena? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Asmara. Aja gobok. Ya, Gubuk gubuk
Samara, Kok Asamara. Asam urat. Samara. Aja kok nek gubuk ki wis ngarani omah cilik. Omah cilik. Nek gobok ki apa? Gobok. Tapi Gobok kok bodho kuwi goblok. Nek gobok Gobok ki apa? kuping. Oh, gobok ki kuping. Kuping goboke ra ngrungokke. Lah kuwi kupinge ora. Kupinge ra ngrungokke. Oh, gobokku, gobokmu, gobok. Gobok, gubuk. Saking akeh laron nganti wondoe golek laron wadahi plastik iki. Ande grameh ajake nang omah. Arep digake Mbak Tatin kuwi sing calon Mbak Tatin. Oh. Sesuk didadar kek ndok 8 ra akeh. Ya. Buk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane kara mandek-mandek to Mbah? Manut lagumu. Oh injih. Lagumu mandek ya mandek, aku kur manut kowe kok. Jak mandek ya mandek. Mandek ya mandek. Bablas ya bablas. to. Sing penting happy. Happy. Waduh ngaku happy. Happy ki apa? Iki seneng, Mas. Oh. We pinter. Seneng. Basa Inggris iso. Heeh, seneng gedang goreng ngono dadine happy gedang goreng. Ngawur ya. Aku happy gedang goreng. Ora apa-apa ngawur justru malah lucune iki alami kok. Ning rak runtut, Mas. Oh iya. Nggih. Antaranane kowe mau happy. Taranane iki apa? Antaranane Antarane kowe mau saka happy ki seneng. happy, iya. Nah, Berarti cinta. aku happy kowe. Nah, kowe cinta sehono. Oh iya. Ning aku gemang, Waduh. Kaya deh. megah. Ngopo kowe gah? Kok etok-etok to? Kok etok-etok aku ngerti nek dapusi kok. Lah Ndur, koretok-etoke karepe tenanan to piye? Lah karepku ki yo nek omongan ki sing serius. Kayamu ki apa arep ngepek Elisa? Lho, engko ora iso naik. Duwe apa? Lho, ora duwe rapone sing penting taraf-taraf hidupku ki bisa naik saka Elisa. Oh ngono. Tante. Edan. Iya. Taraf hidupmu iso naik mergo Elisa. Elisa. Berarti kowe uripe melu Elisa. Lah kudune ngono, Mas. Kowe aku njunjung derajate Elisa. Oh iya. Atase wong wedok kok iso ngayani wong lanang. Lho, ngono lho. Aku wong Masa sanang juga? wong lanang samber gelap kaya ngono. Lho, pripun to? Ayo ora wangun sing kudu ngayani iki wong lanang. Mula Sithik akeh wong lanang kudu ngayani wong wedok. Iya. Lah, Oh, mula iya, ora kudu wangun ben ngono. diwangun Elisa. Iya, Ya. Eh, Wis zaman Kartini kaya. Ah, iya. Dadi gentenan sing ngayani sing wedok. seneng tenan to sak aku. Sing- Aduh. Piye Mbah? Gelem pura? Ya ning aja ganti Mbah. Hah? Terus aku ngundangi apa? Dedi apa ngono. Oh daddy, oh daddy. You know how much I love you. Piye wis nganggo tembung I love you iki? My I love you. Cari happymu. Ah iya. I love you apa artinya? Aku cinta padamu. Oh ngerti ya, pinter. Pinter. Aku tresno kowe, Dik. Ya semono uga aku Kakang Mas. Aku tapi yo sajane ora pati yo ning kenthing yo kudu kulino aku yo saiki dadi tresno karo kowe. Yang penting sekarang happy-happy. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lah iki kaya kowe mbiyen. Kaya aku? Mbiyen kowe iki karo aku nyingkar-nyingkar. Sik kok nyingkar-nyingkar ngene. Ning saiki gimana? Saiki gelem tatap-tatapan. I love you. Oh, oh. Mak peng. Aku kinjeng tangis. Ling semyen ke mutan. Wah, lagi. Pripun?
Kok ora tok tututi sih. Ora tok tututi. Anggonku arep tak tinggal nulungi iki nggonku ya klebon. Piye? Ora Mas. Iki tantangan bagi. Sih, kuwi ditututi Alisara kecekel lho. Ditututi Alisara kecekelmu. Nganti bingung lho. Cepet lho ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku dari kudu ngene-ngene. Ben mati sisan. Tok ngene wae mati kok. Digapake sih. Kayak Tegese nang ngene lho Mas. piye? Kok iso? Kronologine piye kok iso kaya ngono Mas? Oh. Nang weteng kok nang endi kok? Wong laron ki tujuane dhewe-dhewe kok. Lho kok iso tekan weteng tujuane nek ndi laron? Lho, mau dari atas, Mas. Heeh. Dari atas turun ke bawah, Mas. Heeh. Ngliwati kalen. Kalene gede, ana kalen po piye? Kok kalen kok apa kuwi? Ana kalene po piye ne? Kaya mabur nang jaba wong kuwi nang jero ding ya. Dadi lah masuk menurun ngono lah. Menurun arep menurun meneh wis kena sabuk. Dadi mandek nang kono tok tekuk. Ngek ya ngomati dhewe. Ora sapa apa? Isih risi apa kok? Isih durung mati-mati ya piye ya? Ya tak tableke apa piye? Pardi. Ya iki tetulung ning rapik ya iki. Irekane tetulung ning ora becik to, Mas? Ora becik no kaya. Lah mulane tak singkiri Mas sing boyo ngono. Nggon ngendi mrambate? Engko ya. Jan ning kene akeh wong. Oh, kuwi, piye? Malu. Kok padha aku isinan kowe. Isinan ya aku ki isin terus iki. Engko nek ra ana wong ya. Ya. Syukur ra ana kowe, ra ana aku gek ra ngopo-ngopo. Karek demet. Iya. Edan saya ono ya. Lelampahan kang Awas Armedun. Aku kudu menghindar ngene iki nggone ono. Pokoke tak tamengi sak. Iya. Tak tampleke mengko. Iya, jane nek ana plester gampang tinggal di plester kene wis rampung janene. Ha iya. Nek ana plester tapi ra ono. Nganggo jarekku apa piye? Tresno tulus nadyanengku buk Ya. Dados. Dados kok. Dados. Dados Kok ngono aku krungune padas. Dados. Yen Ya. liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ning jagat kepetulisan warna abang
Waduh. Meno Cadetan sajroning ati tekan luntur saya marati aku kowe dadi garwa Ngomong apa to ya? Semangat nggih. Semangat. Pon gubuk lho niki mau. Gubuk asmara. Nggih, pon happy-happy to. Happy ning gubuk. Nggih, kula happy kamu. Ah iya aku ya. Diriku ya happymu. Iya. Waduh, semangat tenan nek muni happy. Cek sampun Pak Sena. Nggih. Semenuan. Wong happy jeneng penyanyi kok. Ayo happy Mas. Happy kok sendang? Wah, kae heti ini kok Mas. Oh, wis ganti to. Pun ganti sak konise nggih. Lanjut sak konike ora. Ya. Ki mau Mbak, sapa jenenge iki? Elisa. Mbak Elisa. Ya. Wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Ya, ki pamundutan saklajenge no. Ya, ki nek sing nyuwun sesideman, sing nyekar. Ayo Mbak Ayu. Ya. Karo Mbah Sehono. Ini putu-putu kudu nyelot lemu-lemu kan. Makmur wis. Ayo ngemil terus kok. Alon. Goceki ya. Heeh tak gocekane Lah iya. Aduh kok sikek iki ketemplekan apa to ya? Ketempelan demit apa? Apa? Ketempelan plastik kok ketempelan demit. Oh, tuh asar tak jupuk lho. Oh, iya. Sugeng dalu, Pak De. Selamat sugeng dalu. Mbak Ayu. Pripun kabare? Apik-apik. Apik. Piye karo sing lanang ya rukun ta? Ya rukun ta ya. Kok tak toke rukun, kowe iki malah saya rukun. Lah mula nek Ayu ki wis ngandhet wisan. Oh, wis positif. Iki ganti sinden apa ya? Ah ngopo kok ganti sinden? Nah ora tanggung jawab lho Mas aku. Lah ngopo? Nek ngandhet wong kur nyanyi kok ngandhet to? Karo bojone maksudnya. Oh, iya. Nek wong tuwa ki ngaruhke nek do rukun ki ya seneng to. Heeh. Muntira kae bojomu. Lah piye? Maksude piye? Tegese elek sithik ora dadi ngopo. Elek sithik ki artine bojomu ki bagus. Ning mesti ana cacate to? Cacate apa? Ya muntir kuwi mau. Sing muntir apane? Le udut terus lepas setang Soale ana cantolane kok ya. Oh ya kur padha aku. Emosi ning dampet. Ah iya. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa kanca Bojoku ki dhewe. ra tau emosi. Syukur. Heeh. Dadi apa-apa kur manut kowe dadine. Langsung. Langsung tes ngono. Oh, iso? Iso. Syukur ngono. Wong ya tak ya beda nek karo aku ki ora tastes. Ora das-das. Ayo Penting
Ora tas-tas wong wis umur kok. Nggih, iya. mula napa-napa ngangge pemanasan. Nah. Engko nek kesleyo piye? Sing kesleo apane? Boy ya olahraga to. Oh, nek wis tuwa iki gampang kesleo. Pamane arep pentas ini raketan krek-krek. Nah, ben otote iki mulur. Oh, otot kok mulur to? Wah, iki le nerangke kepiye iki? Wong wis bebojoan kok ya lemu takon tenanan to ya. Ya ora ya biasane iki otot. Tegese iki kendho dadi dipolake dienggo joget brangi kepenak. Nek nganti kakuran mak klek. Oh, ngono. Ah, ora ki mau tak si Ayu iki takon otot kok mulur ki otot apa? Heeh, kok mulur. Ya otote awake dhewe-dhewe kuwi. Lah, ototku ra mulur. Ototmu otot lembek kok. Lho piye ta? Yuk mbok omong liyane yuk. Aku iki senengane ngomong nek takokke ya ora wangsulan. Mau sing gawe tembung otot mulur iki kowe bareng. Lah ya wis tak terangke kuwi nek wong apa-apa ki digerakke sik, tangi turu ya ora langsung gregah ndak ambruk. Kudu meneng wae sik, krek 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 kruk. Lah, biasane ki otot ki anane lemas karo Kaku. Lah kok mulur? Lah sing kaku mau digawe lemes. Mulure kuwi lho. Ayo karemu yuk. Omong ngono karo wong tuwa ora dong. Ya mulane otot ki anane apa? Kaku karo lemas. Lah, kok mulur? Mergo diulur. Sing ulur sapa? Ya otot. Ya wis pokoke iki intine otote dieneng-eneng ngono. Ora ono. Otot kok dieneng-eneng. Ya, iki kudu dirampungke aku ya pengen ngerti kok. Ya. Para putra-putra do dirungokke kabeh ya. Heeh. Piye pitakonmu? Sing mulur kuwi mau lho. Otot. Lah otot kok mulur? Dulur. Sing mulur sapa? Ya dhewe-dhewe. Kowe nek kepengin lentur ya tak ulur dhewe. Lah ngonamu mulur ora? Nek ana le ngulur. Tak ulure apa piye? Modar. Ya ayo. Kok yo ayo yo. Mangkel aku. Lah ngopo kok mangkel ki ngopo? Ora ngematke delok ngopo kuwi to. Kok mangkel ki ngopo? Tegese Hah? wong mangkel. Heeh. Iki biasane mergo ra kepeneran. Lah. Wis iso mangkel. Lah ora kepenerane kepiye? Mergo otot. Lah, iso otot meneh. Gak nembang kok. Ayo urek. Wong tuwa ki senengane mangkel. Mbok aja mangkel-mangkel. Aku ora tau mangkel. Aku ki karo putu-putu walang atoku. Oh, wis ngakoni tuwa. Oh, wis ngakoni tuwa. Wis ngakoni tuwa. Iki iso ndadekke nom aku. Oh. Oh. Iki aku semangat ki mergo putu-putu ngene iki. Nek anakku. Kae pojok dhewe ya putumu. Lho, putu tetep kok. Oh. Lah tuwa aku Tuwa kowe. Tuwa aku. Kowe. Lah rupane ra ya elek aku to. Iya. Aku ki saiki jujur kok, Mas. Ngaku bagus ya ora oleh ngepek. Nanti otote teng prekekel ra. Teng pertetel. Nggih, wonten dawuh, Pak. Sesideman. Oh, sing nggih, kemarin sesideman. ngersakake. Delikan. Sapa sing delikan? Sesideman. Oh. Kowe kok saiki tekon wae kon. Lah ya ana niki tekon ro jawab. Rajake karo bojomu dinehi pil nganyik ya. Apa? Apa? Kuwi Ora pel ono. apa meneh? Kok pil ganyi gitu lho. Lah anggere duntal bleng ngono kuwi terus nganyik wae. Apa-apa ditekokke. Lah engko nek aku ra tekon darani aku sombong. Oh iya, wis Lah ya tekono. ta. Ya Sing mulane. iso ya tak jawab, Heeh. sing ra iso mengko den regube le jawab ya. Regube ki sapa? Iki. Oh, iya. Ngono ya. Ya. Untune. Untukku ngapa? Heh? Untukku ngapa? Ora ana daginge. Ayo untuk ki ra ono daginge. Lah apa ya simbah salah? Piye-piye kok wis wong tuwa disalahke? Lah ya untuk kok ra ono daginge. Ayo jelas ra ono daginge ta ya. Nek Aja. ana daginge nggo nyokot ya ora iso. Ora iso.
Engko Aku kuwi malah nuntu kok daging tok. wah ning asik, Mas. Kok asik. Mangan kacang siji. Kuwi kaya ndelok bal-balan, Mas. Lah kok iso? Cokot ini melayu rono. Cokot ini melayu. Akhirnya kipernya hilang gol merucut, Mas. Yo kek aling-aling. Hah? Kek aling. Nek aling-aling ki kur capek gunung enak-enak. Aja ngematke aku to ndak dadi aku ki nom meneh. Yung. Apa meneh? Wih, bisa to aku arep nembang sih. Nembang aku agek ngurus perlaronan. Iki sudu laron ya wis ganti. Cathak, Mas. Kok cathake anggapmu aku kirek ngono ya. Kleru meneh. Ya kleru kok ya. Lah ya kok saya tua kok omonganmu saya kasar to. Lah po cathake kudu nang nggon kirek. Ning kuwi tetep nang kirek mohon aja jeneng wong ngingu kirek kae ndekemi kireke terus karo metani kae. Sek napa e golek cathak. Lah kuwi tumo, Mas. Nek cathak ki ning nggon kebo. Sapi. Nah, dadi yo limbuk ki sapi. Yo limbuk le sanes sampean. Sampean kebo mawon. Loh, kleru meneh. Lambeku ki arep tak gawe apik kok yo angel. Nyun ngapunten Estu, waduh. Wis ora apa-apa, santai wae. Iki mau kok dadi sasar susur ra karuan. Ya tak nembang sik ya. Ayo nembang. Rasa dehem. Lho nek arep nembang ki yo dem sikno ya. Mbah Siana. Nun. Gandeng penonton wayang ki saiki mau Pak Camat ngendikake to, wayang itu sudah mendunia. Iya. Makane kudu dijelas. Iki engko Ayu sing nembang Sideman, Bowo cakepan, kowe sing menerangkan bahasa Indonesia. Oh. Iso ora? Aku mbiyen guru PMP. Apa masamu PMP iki ra nggo bahasa Indonesia wae? Lho tegese ra tata bahasa anu lain-lain, Mas. Ora apa-apa ya. Tapi ndak apa-apa nek guru zaman biyen ki mah mulang apa-apa kok. Anda Mas, zaman SD biyen ora nganggo SD ding. Ali zaman SD. Wis ben mengke wae. Anggepe aku ora lulus SD. Mboten Mas, wong kula niku ngertos. Ya wis rumangsa aku wis ora lulus SD, awakku cathaken ora apa-apa. Dalange keloro-loro kuwi. Mboten niku pengakuan asli kok, Mbak. Lo berarti mau ngakoni ya? Ya. Orang jujur itu mah enak di hati. Daripada dipendam, ya kan? Heeh. Kan bisa muncrat. Wis ora apa-apa, aku wis SD ora lulus, cathaken ha iso dianggep kirik to, wis ben nang wak klothake cengeling. Sirahku maem iso. Ya. Wiwi. Wiwitane Bahasa Indonesia. Pertama-tama. Wah. anderek mbok sing anteng to ya. Iki dienggo nglemeske otot. Ora mulur ke. Anderek sang pekik. Ikut orang yang pandai atau pintar atau bijaksana. Oke kok. Pekik Bagus. ya, Ayo wong bagus ki mesti apik, Mas. Ya ta? Urung karuan. Ayo urung karuan oke saiki wong bagus ora urus ya oke. Oh ya oke mergo dirubung cathak, Mas. Sik to kleru meneh. Nek jaman biyen ki SD ki gedunge do nang pinggir sawah. Anggeranu gak bocahe mbekisi-mbekisi kae. Apa wis ben. Heeh. Wis ben terus yuk. Aku terima kok sik ngomong aku ora terima. Tenang, Mas. Kowe ora takon aku sik ngomong sapa? Mboten. Soale niku le momong jenengan kalian niku aku niku padha. Weh. Padha le momong kula niku. Lah sing ngomong sapa? Padha bluke ta? Terus Wis menak ora apa wae. Darani ranti Pak Momong ora apa wae. Priya bagus. ya. Satria bagus cakep. Priya
Priya ki lanang, Mas. Lah kok lanang kok satria? Anek putih. Nek ra ono satria ya Boswan. Heh? Ora ngono kuwi, Mas. Aku ki DKW wae mah larang, Mas. DKW ki ndagel gelem ngetoprak gelem waton wareg. Ya, satria, satria. Satria. Bajaitan. Olah budaya. Kang olah budaya. Iya, olah budaya. Olah piye? Olah Ayo olah piye? budaya. Oh. Halo. Heeh. Pinter. Heeh. Pinter nggarap budaya. Oh. Ke kawur ya. Seneng aku. Lambe elek tenan kok aku. Sadar nek ngawur kok malah ngomong. Ngawur ya. Jujur ya, Mas. Terus yuk, ndak engko mah lali. Sawan menyang kota gede. Pergi ke kota yang besar atau ibu kota. Oh, ibu kota. Apa tuh kok Saruna? Kok ibu kota kok saru? Kota kok besar. Hah? Wah, aku ora ngangguk, Mas. Kowe mau muni piye? Pergi Ke kota besar. Wes, nah saiki tok gak mau muni pergi ke kota besar ngono to ya. Orang yang sering berkecimpung saru ki mesti tujuane saru. Semene iki le protes karo siji kok. Sapa sing proses? Cange. Cangeke meneng wae kok. Wah, sampean Mas. Ngapunten lho. Kur kangge geguyon. Ora apa-apa wong dadane ya mung dirubung cathak kok. Tanggung jawab lho. Mau rasa omong. Terus Cathak. Yo. modar kowe iki. Oh, majikan. Majikan itu keyuyun, cinta. Keyuyun ki apa? Cinta, keyuyun kedanan. Wah. Kegilaan. Bahasa kedanan? Ada. Apa? Kedanan. Bahasa Indonesiane kedanan. Oh, kegilaan. Kok kegilaan? Oh, gila. Tergila-gila. Loro kuwi wonge. Oh iya Aku wong siji kok. Oh wong siji kok iya. Oh iya. Ya ora umume iki tergila-gila. Itu dua. Kalau satu gila. Kamu kegilaan. Kalau kita berdua, kita gila-gilaan. Aku ra gila kok. Aku ra gila. Makanya satu. Cuma saya yang gila. Oh, berarti jenengan gila. Ya men gila watone ra dirubung cathak. Ya. Slendang kuning kang saking wukir. Selendang kuning. Selendang juga selendang, Mas. Kuning. Kuning juga kuning jene. Kang saking wukir. Ah, saka gunung, Mas. Yang dari Gunung. oh, gunung ki wukir. Wukir. Berarti mau larone nusup ning wukir. Heeh. Kok ngerti? Saka dhuwur to. Nang wukir slep. Kowe wukire nek hidup berkawah. Oh. Ana kawahe Mas kuwi Ana to? gunung sing aktif. Oh, nek gunung aktif iki ngendi wae upamane? Merapi, Mas. Merapi jelas aktif. Apa ya? Liyane Merapi. Sing wetan Mas, Kelut. Kelut ki nek sing nggo ngilang itu? Kae sulak, Mas. Kelut. Terus bar kelut. Bar kelut ku oke lho. Galunggung, tau jeblok. Kapan? Biyen kowe ra ning kono kok, Mas.
Ayo ta. kejeblukan ta ya. Upamane neng kono. Ki mesti ngerti. Aku ngalami kok. Wah, berarti kowe pas nang kono. Ngalami ndelok TV, Mas. Galunggung. Galunggung. Indonesia itu banyak sekali gunung yang berapi. Makanya daerah Jawa itu sik nak takoni Galunggung terus Jawa Barat, saya Jawa Barat. Galunggung terus Galunggung. Terus Iki Sindoro. Jawa Barat. Jawa Barat ki lho Galunggung. Ayo liyane Galunggung. Oh, Becari. Becari kuwi cedhake Cermi. Silo. Oh, Silo kok berkawah. Ana Becari Mas kono. Oh, Krakatau. Krakatau. Ah. Krakatau senanjan gunung. Ning iso anak-anak, Mas. Loh. Kok iso? Kowe pas kuwi nyumbang kok. Loh, pas bayane aku nang kono. Oh. Aku nyekseni, oh iki anak Krakatau. Oh, kowe nang rumah sakit ngendi le anak? Kuwi nang Merbabu. Oh. Ngawur ya, ya. Merbabu. Gununge loro. Ngendi gunung loro iki? Cerme. Ora. Oh, gunung ki mesti bersandingan, Mas. Oh, upamane Sindoro. karo Karo apa ngendi? ngendi ayo? Lali aku. Ngendi? Sumbing. Sumbing. Sumbing ki bibir, Mas. Piye ta? Sindoro Sumbing. Iya ngerti. Nek Merapi karo Merbabu. Nah, ngopo kok gunung ki mesti loro? Mesti ki loro jejer. Lah sing siji jireh nek ditinggal. Apa? Kok ngerti? Kok ngerti? Engko ndarani anak ontang-anting, ya ta? Aku ngawur kok. Kowe ngomongin sing siji jirah-jirah. Dene kok nek ngunggahi kok mung siji. Lah engko raketan mlembar, Mas. Lho tenan. Ayo. Sing jeneng mendaki gunung. Ki dua gunung ya, Mas. Ki sengara ki munggah kene dadak medun. Rekoso. Munggah set, njukuk genter nggo nguwot. Ya wote sepiro? Sepiro? Saambane lete gunung. Nek lete adoh. Ora mungkin ya. Mabur. Mabur angen-angene. Dadi tekan ngono wae. Kowe nriti takon apa to? Ya ora, gununge rak jarake adoh. Ayo, nek disalang saka kene ketoke cedhek ning kadoh no. Oh. Lah mulane lek kudune arep rono ya piye? Ya serasa rono mulane. Lah jaremu arep rono. Wis rano bis kok. Ngawur ya no. Saya tuwa so ngawur. Ning waton putu-putuku seneng. Aja menghibur ki anu kok apa beribadah. Ora duwe kepiye to kepiye ngono. Ngoten no. Heeh. Ning ya ayu ya. Terus ya teruske. Swara kurang premana. apa kuwi? Pendengar kurang jelas Kok pendengar? alias budek. Swara kurang premana. Lah ya suarane kurang pas. Suaranya ki ra stem. Step. Setem iki kaya gitar wae. Lho, gitar ki nek ra stem blero, Mas. Padha gamelan nek nukruk keseron ya sok minir ya, Mas ya. Lho, oto mantruke ikan. Berarti jong, heeh. Bareng aku nek gosok gamelan kok. Terus nah. Ning wasis ngungrum Pandai bercinta dan merayu. Waduh, Sehingga gunung-gunung yang ada di Jawa. Lah kok gunung? Kok bali gunung meneh? Lah aku mau rong nerangke, Mas. Oh iya. Ya terangno. Jadi Pulau Jawa itu subur karena banyak gunung berapi, Mas. Ya itu. Makanya kalau Merapi itu meletus, itu habis meletus tanahnya subur sekali seperti gini. Nek akeh gununge subur. Sing do aktif kuwi njebluk-njebluk kuwi. Oh, nek sing ra aktif? Ayo buntet. Ben aktif piye? Ben aktif piye? Nek arek aktif, iki kerep nyetel tok setel. Lah apa gunungnya ana setelane? Ono. Nggon ngendi? Ayo duduke. Lho. Kae lho, nek ning radio
ki ana sponsor Gunung Mas kae terus dadi cethake. Lah apa gununge iki ana radione? Waduh iki angel tenan. Lah kok gunung tekan radio kan aku bingung. Nang kono kuwi enenge kurtip. Tip recorder. Oh, tape recorder. Apa meneh? Lah kok ana tape recorder ning gunung? Aku sewan dienggo layatan barang ora. Wah, jan iki wis tok kandhani ya guys nang omah. Pinter sesuai seneng aku. Wah, berarti nek arep nyetel gunung ki nganggo tape. Ya nganggo tangan nek nyetel. Oh, nganggo tangan disetel. Lah nek biyen ki ana tape sing kaya teket celuk-celuk ngene. Cerut-cerut. Piye to? Celuk. Apa? Celuk-celuk ngono kok celuk-celuk. Ora bedilan anak-anak. Ayo angkat tangan. Cerut. Cerut. Kaya saya bedil-bedilan. Heeh. Isih sak dolanan bedil-bedilan. Aku ki nang omah duwe manuk. Oh. Karek wis kok bedil-bedilan to semprot kae. Kacerku kae tak cerut. Oh, berarti sak bedili manuk. Ora bedil nek Apa? ngeceruti. Oh, ngeceruti manuk. Heeh. Cerut. Eplek. Wis terus ngoceh. Nih, ngomong apa meneh? Oh, iki jan edan tenan malah. Angung remarang bendara. Bahasa Indonesiane. Merayu sama majikan. Ya. Dia Tia Sulistya. banget. Pijer ngincangake alis. Piye, dia Sulistya Dia pijer. itu. Orang cantik itu biasanya Pijer selalu ngincangake alis. kedip. Oh. Alisnya Kedip ki meripat. dhuwur meripat. Kuwi alis. Oh. Itu harus diceneng. Sak diceneng. Ngencangkan itu diluruskan. Heeh. Oh. Heeh. Ngincangake alis ngene iki lho. Ting ngono iki lho. Aja ngono yuk. Hah, lah ngopo? Aku jadi tergila loh. Alah. Wah, jan. Siji kok, Mbak. Nek loro tergila-gila. Terus yuk. Terus tresno sesidepan. Yuk. Luwe becik patenana timbang Liwat. liwat kincanging alismu kupasahan mongko kowe bocah
Ayu nggih. Sampun Pak Seno. Ya, matur sembah nuwun. Wis pamit ki Ya. pisan we keneng. Lah ngapa to? Rasa bola-bali. Lah nek bola-bali ngapa? Ayo bola-bali. Jenengane ora jelas nek omong. Ayo bola-bali kur ngenteni kur. Ya. Ha iki kari sing pungkasan pamundutan Mbak Seana. Nggih. Ya, iki karo Mbak Tatin. Ya. Ayo Tin, mudhun Tin. Lho kok ayune? Kok kerubah ora apa-apa. Nah, aku nek arep ngadengne bur kerubah. Tajake ya kena laron. Ya ora ya. Tos-tos. Wis aman ora dijlong ngono. Aku le dinesoni aku ya. Iki kok panggungnya mentul-mentul to, Mbah? Aman ora iki? Lho, sing penting mentul-mentul ki enak kan? Apa? Enak iki malah lentur daripada kenceng Ini lho, ning jajal ceklok. Ngadeg nang ngene lho. Kowe kono ya, kowe kono ya. Terus Nyit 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 nyit. Kaya njur jungkat-jungkit nyanyi. Ayo kaya cah TK. nggih sugeng dalu, Mbah. Kok kabeh Mbah ya sugeng Lah, dalu sapa? cucu. Siapa? Walah kok manyel tuwa iki. Lah kan nyelok sapa? Ayo sing biasa wae. Biasane piye? Atau Mas. Waduh, Mas. njaluk ditundang Syukur yayangku. Yang yang kakung. Yang kuwi tuwa ya, Mas. Waduh wae Mbah yang kakung. jenengan pengen diceluk sapa aku tak manut. Ya wis karemu lah. Aku engko nek enom ya malah saya ora. Sapa Pak Wo? Pak Wo. Pak Wo mlinjone dunduhi Pak Wo. Lah sapa to ngewohke Mbah ra gelem? Ya wis sakaremu wis. Mbah ya ora apa-apa. Mbah ya iya. Heeh. Apa, Ju? Wong Mbah wong untune wis ra ono. Lho, ora ono. Lah kuwi Mergane lara kae. lara piye? Diimpus to kae untune. Ning ora Untu- ketututan terus ilang. Untune. Untu kok wong lho, untu kok diinfus ning infus piye? Oh iya, ngawur ya. Heeh. Wis ora apa. Sesuk Besok panyuwunane ora nembang, pramen. Pramen Pramene apa, Mas? apa? Lho ketoprak kaya. Terus judule apa? Iki karepe Joko Kendil ning ora sah. Ketoprak iki seana gandapukane sing bagus, sing ngerayu Tatin. Dadi seana sing jual mahal. Gek engko le nyeluk ya Mbah ngono. Ya ora ya Kang Mas. Rak ngono. Wes alek kan nek emas ngono ae. Apik-apik kur rembaga. Ayo angur le emas. Nek dadi apa iki? Dadi kae manut. sing ngerti ngapal ketoprak kae. Lah apa lakone? Lah ora salah lakon-lakonan pokokne Sora Jonggrang ketemu karo Alora Jonggrang. Karo jonggrang sing ngoyak sapa? Kamu ya. Ya oyak-oyakan wae. Ora ketemu malah. Wah anggere padha kesele mah turu bareng kura. Kowe sapa kowe? Subrata. Oh iya. Terus iki Sing penting beda, Mas. Ya. Oke Subrata ning Subrata A, Subrata B. Alah. Semborot A. Halo, Mas. heeh. Iki sapa iki tadi? Minten. Oh iya. Nek wong ngene dapukane rada kentir-kentiran. Pangone dadi kentir napa? Ya ora edan. Iya. Padha wae. Ketemu neng dalan. Ketemu neng dalan. Terus Subrata digandrung minten ngono ya. Apa nek pas ketemu neng KUD wae no? Lah apa? Pasok listrik ya? Kleru. Mau kleru tenan. Kau deh. Arep dagel kok ketemu neng KUA wae. Mas. Kleru KUD. Bener, Mas. Nek neng nggonku ki neng KUD nek pasok listrik, Mas. Kuwi dikelola cah nom-nom, Mas. Oh ya. Ora apa, Mas, aku ya kur mbela diri ben ra ketok salah banget kok. Tenan ta. Ya, ya. Turuk. Wong urung sida wis banyaki lho. Subrata kok picak iso ora ngendi? Klaru, Mas, aja digetak-getak njak ketoprak anyaran. Ah iya. Gelem wis pira-pira, Mas. Metu dengan nganu wibawa. Wah.
Subrata bar watuk. Asma, Mas. Oh iya. Den Mas. Wis mulai urung nggih? Wis ket mau kok. Oh. Wah, jan. Kok ya ora krasa wis ket mau wis. Ora ana sing luwih bagus apa pinto jane aku males ya. Nek luwih bagus ki mah elek. Lah ngopo? Bagus ki ya bagus nek keluwihen duwer. Lah kok iso? Ha iso wong apa-apa ki nek luwih rapek kok. Lah iki piye pas? Yang sedang-sedang saja. Oke. Yang sedang-sedang saja. Yang sedang-sedang saja. Iki ketoprakan yo tak bandemi cempala. Nerangke, Mas. Nerangke kok nyanyi ora. Den Mas. Iki kaya cempluk. Iya aku Ngawur. Lah Wis kleru bubar wong delok. Sik, Mas. Wah, pembelaan meneh. Ora, iki kaya cempluk. Kene iki muni. Iya, ngono ya. Lah ya. Iya lagi. nek jenengan Awal kan mancing iki lho. ngene lho. Iki muni. Nek jenenge wong pacarmu sapa jenenge? Cempluk ta? Sik kaya salah kowe. Nah. Kowe iki men dipancing kono. Iki kaya cempluk. Den Mas sanes kula suminten kuwi dadi. Mongko aku kur muni kaya to. Ha kok muni iya. Ngene lho. Malah do padu ae ngapa lho? Iki kan pacare iki jenenge cempluk. Lah ketok-ketokan cempluk lah ben gelem karo aku ra ya aku nyamar dadi pembelaan iki. cempluk ngono lho. Sampai Ya wis wis iso bela kowe. Dalang meneng wae, meneng. Pancen wong bodho-bodho ki akeh ngeyele. Ya. Malah melu omong kabeh. Iki sida ketoprak ora? Suminten. Kowe iki madhep rono, Tin. Oh, wis ndeng. Kaya isih madhep rene. Iki nek ditutukke lara lho. Ora apa-apa. Aku santai kok. Awas anggere digambari montor. Kowe sing ngono ndak darani aku madhep rono. Apa padha ngarep mburi? Sih, lah kok ngarep duwi padha te? Mburi kok duwi. Ya maklum ra ndek untu lho. Ora. Aku kan kulino ngrungokke Durna. Oh, terus Kok suarane ya teh caci. Ayo. Suminten. sing ngomong apa ta? Mbak Pi budek ae jenenge. Aduh, golek sing saya nemen ana ora? Wis diceluk. Diceluk kok. Iki ana sapa ta? Lah kok nek ngeles meneh lho. Ora ngeles, ora ana bal kok tak les. Yo. Suminten. Kula Den Mas. Kowe iki kepiye to? Kula mboten pripun-pripun lho. Lah nek ra ngopo-ngopo bubar wae. Lho, panjenengan karepe sing pripun to Den Mas? Kowe ceritane iki tresno. Ketoprak loro goblok kabeh. Aku ki pinter, Mas. Iki aku gek ngandani. Wis saiki ora kena salah. Yo mulai, Dit. Suminten. Kula. Seliramu kuwi tresno aku. Nggih. Ning ora kaya ngono kuwi cak-cakamu. Wah, Lah terus kula kados pundi kon kepiye? wanita kuwi kudu ngenehi patulodo para wanita. Temindake supaya Ngapa kuwi? Kuwi Den Mas Broto rating lho piye? Ras, nek kalau nek Jawa Timur kira mesti mekaten. Sampunipun Kuwi nyontoni apa nek ngono kuwi? Ibaratke apa? wis ndak padha rame. Sing serius. Minten. Kula Den Mas. Wanita kuwi kudu ngenggoni unggah-ungguh. Lah napa kula kurang enggak unggul. Nek mangkel Mas, aku mangkel mah gelem kok iku. Den Mas, mbok jenengan ki rasa kok ngomong. Lah kepiye nek ra omong mengko aku disengeni. Nek panjenengan pancen seneng kalian kula mbok teko ya ngono rasa nganggo warna-warna. Nek aku kuwi niat seneng, aku ora nganti keroyo-royo ditundung Kanjeng Rama. Mergo aku keroyo-royo nganti ora aku ning ngendi kuwi? Nang Kadipaten Trenggalek. Mergo aku arep dijodokke kowe ning aku ora tresno. Aku ora peduli karo bapake panjenengan. Sing penting atiku. Lho, yen ngono ati dua ati wae. Ning ragane rasah. Lah terus piye? Ayo Kur. Halo. Atimu gelem. Ora.
Lah terus piye? Ora bisa. Aku iki putrane Adipati sing wis misuwur. Aku nganti oleh anak warok sing kudune kena nggo patuladan ning kok mah ngoyak-oyak wong lanang. Ora gagas, aku anake warok apa aku anake sapa? Sing penting jenengan tresna kalian kula napa mboten? Kok kowe omong aja gagas. Lah aku ki ora gagas awakku kuru kok. Mengki panjenengan nek dados bojo kula, awake iso lemu. Tenane. Tenan. Kudune lelemu sikek kowe lho. Lah ya mengko lemu bareng. Aja kaya ngono to. Lah ya piye to, Den Mas? Den Mas. Piye? Mbok mesake ana wong wedok njaluk tulung kaya ngene kok ya ora mbok tulungi. Nek njaluk tulung kon nggo nyugokke geni ora apa. Njaluk tulung kon ngunggahke tenggok neng nggon boyokmu ora apa. Iki aku njaluk Nali iki ana gandeng rapete karo katresnan. Lah Kuwi ya rasa atiku ora iso di. Aduh kesel banget aku. Lah ya aku njaluk tulung ketresnan, aku mbok tulung. Iki ana sing protes. Apa? Gandeng rapet kok gandeng ceneng. Kuwi mergo rapet terus diceneng. Ngene sapa? Atiku. Atimu wis gelem karo Ateges kowe maksa. Wah aku ora tresno. tresna kuwi ora kudu sakal. Tresna kuwi iso mengko alon-alon. Jenengan kenal aku dhisik madhep rene. Madhep rene. Entuk ora? Madhep rene. Kematke, raiku dimatke ora kematke liyane. Rai. Kene lho, moto-moto. Mbak, Apa? aku lah Mengko nek panjenengan dadi garwaku tak kei mik. Aja kaya ngono to. Lah? Iki dipresani Lah ya kaya nek priagung dadi akeh. garwane panjenengan nyuwun apa wae tak nei. Aja ming mik. Maem wae tak ladeni, liyane ya tak ladeni. Yo, matur nuwun ya. Kowe sesuk dadi babysitterku ya. Ya aja ngono to, Den Mas. Masa aku dadekke baby sister lho. Cempluk. Kok cempluk sapa? Minten sing gedhe pangampuramu aku sok ngucap cempluk. Mergo aku iki wis duwe katresnan sing jenenge Cempluk Warsiah. Cempluk rek ora ana nang kene to saiki. Sing ana aku. Suminten. Warsiah. Ora usah gagas cempluk sing ora ana nang kene. Aku tetep tresno karo cempluk. Jajal ndelok kaya ngapa kowe atimu nadyan to nang kene ora ana cempluk. Jajal aku tak njajal. Pluk, maafkan aku. Aku arep dijajal. Memanismu. Baik kan. Anggo jiwa Eling to, Pluk. Timbangane kowe edan wong swaramu ki apik. Mbok ya dadi sinden to suminten. Aja kaya cempluk. Aku ora nggagas omonganmu, Den Mas. Ya nek anu maino dhewe aku tak lingguh. Ora ngono lho. Ket mau kok ming cempluk iki anane suminten. Mergane aku kuwi wis atiku wis tinalen. Ibarat jenengan kucing, aku gereh, nek dikeki gereh mbok dipangan ngono lho. Ning gerah lho iki. Lah ya aku gereh jenengan kucing. Tak dadi kucing dina iki. Lah ya ayo panganen. Anu kasinen gereh. Asan sae gerai wis kemeringat. Heeh. Kudune dikomsek kok ya. Langsung digoreng asin nih. Ngene to gereh. Kuwi mau meng ibarat ya Oh, iya, Den iya, iya. Mas.
Wis tak ibaratke kaya ngono apa ya jenengan ora tetep ora tresno karo aku. Aku kuwi nek urung tinalenan atiku karo cempluk, aku tresno karo kowe. Agawe ruciting kale ana wong edan suarane kok ngene iki akeh le. Kuwi lagi swara lho, Den Mas. Agek swara. Urung liya-liyane. Lah liyane do ning ndi? Mengko nek jenengan gelem karo aku, arep jajal liyane ya oleh. Modar ora. Aku tak njajal Yamahamu wae. Aku ora duwe Yamaha. Sing ora setateran gek kok tak genjot. Engko arep jajal Yamaha ya oleh, Honda ya oleh, sing penting jenengan atine jenengan karo aku dhisik. Aja kaya ngono to. Kon kaya piye? Apa aku jenenge Mas? Kuwi lho. Apa? Ya wis piye? Kang si Nadia piye rasane piye nek jejer karo aku ngene iki? Blas. Blas ngapa? Ora iso ngrasake. Apa wis mati rasa to? Duh, jan mak nyut. Apa sing nyut-nyut apa? Sirah. Kirae nyut-nyut to. Mak nyut. Upama munduta Greh. gelem apa piye? Ora asin. Rakmi Den Mas, Apa? sawangen kae lho ana manuk loro. Oh, kur siji iki. Lho, manuke loro lanang wedok lho. Kok kowe ndudingi kono siji we dolanan HP. Kuwi udu manuk sing tak karepke. Apa lemu ndudungi kono? Lah ya ibarate iki ngacungi kono ngono lho Den Mas. Nang, kowe ngacungi sapa mau? Maaf iki lho, Man. Aku kowe dadak tok cetake dolanan HP. Ben kabeh ki weruh. Semene iki udu manuk, Apa to? kalkun. Mancal kowe iso kalkun. Ora Mas, nek kalkun ki ya gegeden. Tur ora banding. Wirok. Wirok iki tikus lho. Wis ora apa-apa tak terima-terimake. Wis cathak wirok. Iya. Hah? Mongko njaluk apa mau? Apa? Kalkun ya. Kok dinehi cathak. Piye? Minten? Jenengan apa dadi apa? Dadi manuk ora? Dadi manuk. Ibarate wong kakung karo ngene iki. Ibarat wong numpak perahu. Numpak perahu. Nek digambari mobil numpak mobil ya, Mas. Iki Jenengan perahu. pengen numpak perahu mboten Den Mas? Ndak kena alun. Jenengan pengen numpak apa? Perahu. Hang liya numpak perahu layar ngono to. Rasa digameli. Kaya laras-larasa. Numpak perahu. Numpak perahu purun mboten Den Mas? Ya nek kur numpak bebarengan ayo tak turuti waton kowe seneng ning aja aneh-aneh. Bar kuwi numpak perahu. Taratamtu tak turuti. Arep serius nek iki. Den Mas, menapa kemawon panjalukipun jenengan kula turuti? Ora pisan ora pindho aku wis sok kandha marang sliramu. Mbok dijajal. Yen aku kuwi Dijajal dhisik. Lah kowe iki kok ngopo to kok dadi kaya ngono kuwi. Kok terus ngoyak-oyak aku ki karepmu piye? Utangku ki pira? Ora lho, kok dadi omong terus ki ngapa?
Ada tok pedhot. Lah aku diomong bareng no. Mau nih aku kon meneng bae kon manut. Mbasananmu kok koyo Mbok jenengan ki jajal sik lho. Saiki nyekel tanganku sik piye rasane? Sik. Ora usah nganggo wik-wik. Lah nek kok aku sapa ora ya didelok apa disawang. Ngapa? Dempo papo padem dem. Ciwala kosi kako beluk dendem. Cangkrama lho mbok abang dem. Di yo nyadane rasa diringi. Oh, Den Mas Broto anak Adipati kok dolanane dempo. Dek cilik, Mas. Dek cilik apa? Iki broto cilik, Mas. Nah, ora mundur-mundur ayo. Hah? Ayo arep gunake kesempatan kowe ngunduri. Mumpung leno, Mas. Lu mampah yo. Ya ayo. Ayo lu mampah. Wis tak kono to, Tin. Lah ngopo ta Din Mas? Aku ki aku nek wis ngene iki aku wis lali terus lho, apa-apa lali. Nanggon pikiranku karo atiku ming jenengmu. Mas Broto. Aku gelem. Gelem ngopo? Ning aja kandha cempluk. Oh, lah iki edan iki. Iya, aku tak ora kondo. Ketoprak dengkule atos iki. Yo, Mas. Kondur aku gelem ning aja kono cempluk. Kok kaya wong ning dalan wae. Aku nek cempluk ngerti nesu lho, Mas. Ha iki ngono sing tak dapuk cempluk. Waduh berat Iki iki. engko rampung gandrung cempluk teko nesu. Ora iso. Aku lahir batin wis tresno marang cempluk. Yen kowe ora kena tak endake apa kuwi? Ora iso. Ora iso tenan? Ora. Apa aku dadak anggo kasar? Dialus ora kena apa aku dadak anggo kasar? Kuwi wong Aku mau ket mau wis alus-alus lho. Masa aku anggo kasar? Kowe arep gelem apa ora? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Aku ki ya urung ki mau urung ngombe obat isih gruyah-gruyuh. Aja tok joroke nek tok joroke mantul aku. Dadi Kok dijoroke mburi kok tibane ngarep. aku sejatine ora tresno, Bro. Lho kok Lah terus ngangkul? piye? Mbok wis ben mau iki ora apa-apa ya, ngrangkul ora apa-apa ya nyatane ya seneng to? Ora. Seneng to? Kuwi kok kekarepane. Saiki tak takon, seneng ora? Ora. Seneng ora? Ora. Pisan kas tak tekoni seneng ora? Ora. Wong lanang kok angel kaya ngono lho. Angel. Sing mbok karepke arep sing wedok kaya ngapa? Cempluk. Cempluk iki kaya ngapa? Karo aku ayu ndi? Karo Ayu. aku lemu ndi? Ayu Karo kowe. aku putih ndi? Uteh kowe sapi kok. Korea ajar tadi karo wong wedok kok nek sapi barang ki? Mulane alon wae to. Aku saya ora tresno nek kowe kaya ngono. Lah aku mau wis alon lho Den Mas, apa jenengan njaluk alon? Alon wae. Alon? Kok gelem? Gelem. Ya wis, kene tak gawe alon. Den Mas, Apa? panjenengan menika tresna kalian kula napa mboten to Den Mas? Jane ora. Kok nganggo jane? Kesempatane ana. Lah ya ayo gunakan kesempatan. Ora iso tetep ora iso. Aku tetep ora iso. Lah ngopo? Ora. Sedilit wae. Ah, dilit nanggung. Tuduk. Lah terus kepiye? Ora iso. Cempluk. Kok orang Aku ora ngono kuwi tresno. to? Aku tetep ora tresno. Panjenengan kan Bu. ngono. Gek wis. Aja ngaret-eret kaya ngono to. Pak aku ki tresno panjenengan tenan lho. Engko yen nganti konangan cempluk aku Ora peduli karo sing jenenge cemplung, ora peduli. Nek pancen panjenengan tresno karo aku Aja ya. kaya ngono. Ora sah ngono kuwi to. Colno kok. Ora peduli aku. Colno. Mas, Tuduk. Ora kena guyu lho, serius. kok dicolke to Den Mas? Ket mau kok ora dicolke ki piye lho? Lah, le nyekel Ana kowe cempluk kok. lho. Ana cempluk Aja iki lho, ngono mosok to. kaya kok nyekeli Aja. tanganku lho. Sing siji cekel Ana ono. cempluk dicolke. Cempluk iki lho ana cempluk dicolke kowe iki kok mosok Kaya ngono kuwi. Heeh, kaya ngono kuwi lho. Ket mau iki kok ya ngono kuwi. Oh, lah dadi apa iki lho? Wong lanang kok ya ketemu sembrono karo wong wedok. Wes piye arek ana cempluk arep piye? Cempluk aku mau ket mau
sembrono banget lho karo aku. Lah kowe wedokan ya ngethek kok. Lah ya ora lho, kuwi sing sembrono iki kuwi. Wis Wong aku iki ora setompok gelem kok kuwi demok-demok lho. Mas ana dapukan neh ora wedok. Ngapa? Atakju. Ora ana sing wani karo cempluk. Gawat. Soale putrane Warok Sula Menggala. Diajeng iki mau jatine critane ngene, ngono digenahke cempluke. Kene to, Mbok. Cempluk. Kelingan mbokku napuki. Cempluk. Apa? Modar. Aku ki piyayi kok ora tok basane. Cempluk. Pripun? Aja tok anggap kowe weruh kaya ngono kuwi, ning sejatine aku ora kaya ngono kuwi. Lah aku mau weruh Weruh. Pancen tak duduh-duduhke kok. Aku ki ora tresno ning ngoyak minten. Kabrok gae yu, kok yu. Aduh, pluk. Piye? Kuwi arep tresno aku, ning aku ora tresno. Mergo aku seneng cempluk. Aja percaya cempluk. Jenenge wong lanang ki ngono kuwi lambene ngono kuwi lamis. Cempluke mah gigrik Aja percaya kuwi yo. Ora usah omongan. Disengeni. Ten kuwi wis dekku ngono. Suminten. Apa yo? Kowe ngerti ra to nek iki si wong edan iki ngono aku. Lah, Dan Mas aku Broto. ki yo ngerti yo. Lah ning aku mangki liwat yo terus diadang karo Den Mas Broto aku dicekel-cekel ya aku ya piye meneh. Oh lah kowe geleman gak? Kena Oh, lah, kuku. Oh, kena untu. Engko tuku betadin. Ora kaya ngono kuwi ta. Sing lanang muni kena kuku, sing wedok muni kena untu. Mulane alon-alon ndak kena untu. Risi. Iki dadi ogak meneh to. Aku ki ora tresno karo minten, tresnaku marang kowe, Blok. Jur, Aja percaya karo kae. jur. Ora njur ngopo-ngopo. Oh, sume cempluk kok dapukane mingjur. Ayo. Wis ngono wae. Yes. Iki nek ora tak tengahi mengko Saiki arep padha milih pati. sapa? Wis ngene wae. Piye? Kowe kondo arep pilih sapa? Kowe ya tresno aku. Heeh. Wis kabeh tak gelemi. Ngene endinge ngene iki kowe ra blok kok endinge. Iya to. Kowe tresno aku. Kowe tresno aku. Terus langsung cintaku terbagi dua. Ngene. Kowe iso to lagune kuwi? Iso. Ah, yo. Go ending. Iya, Mas. Kowe tresno aku, kowe tresno aku. Aku tresno aku ora kowe. Hah? Hah? Ora rasudi. Oh, keloro. Ngopo tresno ro catak kaya ngono? Ana dadi sapi, ha? Piye Den Mas? Gek ngomong. Kowe tresno karo aku. Iya. Kowe uga tresno karo aku. Tresno banget. Cintaku dibagi dua, sayangku dibagi dua. Kaya manut lho dikondelange ra iso kok le. Hah? Ra iso to? Panguwasa ki nang dalang nek ketoprake. Iya. Aku seneng karo si ono ki apa-apa manut. Cah kok salah pil. Ben ganyi. Iki terus piye endinge piye? Endinge Anu, endinge sing Wis lanang ngono bisa- wae dinge. Piye? Piye? Saiki loro-lorone tak boyong ana ing kadipaten. Waduh. Ya aku ra sudi. Kudu milih salah siji. Heh? Milih salah siji. Kowe ngalah wae ya. Kowe ora macam-macam lho. Iki wedok ning gali lho. Ah mula tak kon leren le dadi gali. Ya mah aku selak kepengin ya. Ra iso ngalah aku. Modar ora. Piye arep milih ndi? Dhuwur genah dhuwur aku, lemu aku. Masa arep milih kuwi? Ya Ning empuk aku. Gandengke lemu. Ya wis. Aku lemu milih iki, dhuwur milih iki. Wis tak pilih kabeh. Lemu, dhuwur. Ya, yo, bareng kabeh. Piye aku linggo kono? Piye? Kowe kok isamu kur ngekek wae kaya labet. Ya, ngonekke wong sapenake dhewe ta kuwi. Menungso padake labet. Nyucuk bathukmu kuwi wong.
Pak Dalang. Kok panjenengan ngewangi to? Loh, aku anak buah kowe. Oh. Nek kowe iki anak buah, iso tak nggo seger-seger kowe. Nesu meneh, ya men, dianggep cathak ya men. Ya ditutup nganggo liwung. Ya, iki ana sing nyuwun. Ya wis ngono wae, saiki seneng-seneng. Waduh. Awake seduluran sing apik ya. Kok coba basi ya, Ming. Dadi apa? aku tetep karo kowe, ning kowe ya aja liwung banget-banget ya. Gendenge liwung, Mas. Terus piye iki? Hei! Kok malah meneng wae lho? Meneng wae. Aku nyok ngimpi rotatin. Tak urus nek iki. Iki wis ora nganggo ketoprak-ketoprakan. Ayo. Kowe muni apa? Aku mau ngomong ya berdasarkan ora ketoprakan. Iya, heeh piye? Iki isi hatiku. Heeh piye? Awi kerep ngimpeke kowe. Ngimpi apa? Jelasno ngimpi apa? Ning sebelumnya maaf ya. Iya. Iya lah, ngopo ta? Ngimpine ngopo ta? Bab apa? Aduh tak omongke ra, Mas. Aku wis tau tak omongi kok. Hah? Aku wis tau tak omongi. Ngimpine Beda ya, apa? Mas. Gak harus saru kok. Ora. Oh, sing wingi kok ya mun aku ngimpi rotatin. Ngimpi apa aku? Iki mah aku ora ngimpi rotatin. Ngumbahke kathokmu. Kudu, Mas. Apa? Tin, Apa piye? aku ngimpi ketoprakan kowe dadi minten aku Subroto. Heeh, terus? Neng nggon nimpen kuwi ora dadi. Ora dadi? Heeh. Ora dadi piye ta? Ya Tin kowe tak omongi nang mburi wae Tin. Iki Ngimpi lah. ro Prastiwira. Hah? Ngimpi ro Prastiwira. Aku ro Prastiwi senajan iki Mbak Yuku. Ning aku sok nglindur nek ro kowe. Lek lindur piye? Kagum-kagum. Ayo, muni piye? Lho kagum ki jenenge aku menghargai. Kagum. Ayo, Liwung. Ya, mangga. Nganti mengguk aku yo. Piye Mas? Sesek. Wah, sesek. Ya kok dipiyak Mas, dipiyak. Benises. Piyak Wadyabala. Jenengan ngendi? Dodok yo. Tengah apa ngendi? Tengah cah bagus e. Saiki ora ketoprakan ya ora sudi ngalem bagus. Aku po siut. Apa? Siut. Siut ki apa? Siut po seneng mo. Lah seneng ora? Ora. Lah kok nganti ngimpi? Hah? Kok nganti ngimpi? Aben seneng kok. Oh, senenge mung nanggon ngimpi. Nek nyoto ora seneng. Aisane Oh mula kathokmu teles kae ngimpi rotatin. kae bar dikumbah. Ang. Kasih, ayo yuk. Ah, tak nyanyi. Hey!
Sudah bali ning gone dhewe-dhewe. Iya. Jame wis jam 1 tak kira nek setengah 1. Iya, jebul melandang. Ayo. Wis ya, Mbah. Nggih, matur suwun. Lenggah sing sekeca, anggong napase ngunjuk. Ya. Ya iki no. Seneng aku iki marai sehat. Ya. Iki khusus go cathak. Malah keneng meneh aku ora.